Dina Minggu, Dakocan arep melu sunatan masal neng bale desa. Nanging wengi iki dheweke ora bisa turu, mung kelap-kelop ning ngarep TV. Simbahe Bagong takon. "Can, Dakocan, genang turu lho, Le. Engko ndak masuk angin lho. Engko nek lara sisuk piye? Lak ra sida sunatan, mergo ra budal." Wah, gampang, Mbah. Nek aku ora bisa teko ya wakili sampean wae.